Hati-hati le muncul le. Oh, alon bale. Ayo. Ayo. Oh
Kula sing apik. Ayo. Oi. Oh, wah. Oh, ya. Alon-alon mlaku sing kepenak karo ngenteni Gusti Ratu sing bakal sareng kene ho. Hai. Oh. Iki dulur ana ing wilayah desa Asana kene iki memang senenge karo cara buta. Mula saka iku kowe kabeh ayo mlaku sing prayitna dening ati-ati
alon-alon waton kakon gremet-gremet waton slamet ngibur marang kahanan sebrol kabeh sing ana desa asana utamane ya kuwi Sohibul Hajat. Wis semandar uga semilah mendungi udane semisih kena dongane kabeh para dulur-dulur sing ana ing kene. Mandar muga nganti awake dhewe bali ya wis ora ana alangan apa-apa mung njaluk pangestune karo sing. Ayo lakokno kanthi kepenak alon-alon. Ayo